Konjo para sepupine sepuh wonten Wadan Tegarjo Ampel Gading. Mbah nuwun guyub rukun warga Agung Tegarjo Ampel Gading. Ya, bersih desa sedekah bumi, sukses Ampel Gading. Sesideman Cayu ya. Pamundutan wiwit sore. Anderek sang peke. Wiwitane nderek sang pekik. Ngono tegese iki awitane iki bocah desa Canggunung iki nderekke wong sing sugih. Ngono. Terus bocah suarane ndawuh. Lesno kok bengi iki. Iki kelas gedal to, Bas, Bas. Lho, ora mesti. Ya Eling wis tuwa. Nah. Oke, kok mesti ngene. Ngapunten lho, Bas. Niki awake gembreges, suarane Betul. grag-grag. Riyen kula pun tau los kok. Sakniki rada disuda lose. Oh, apa iya? Iya. Samarku malah bablas. Ngawut. Lanjutkan. Ya. Saman menyang kutha gedhe. Soman ana ing kutha gedhe. Ya. Bendera terus kayung-yung. Selendang kuning kang saking muke Karo mlaku ngetan kula ngalor kidul. sampun. Oke. Suara kurang premana ning wasis ngung Cah wedok kok gunung iki suarane ora pati apik. Ning pinter ngrayu lanangan ndak umum. Bocahe teko ora? Cahe teko ora? Lah kae lho cah iki kethu ae. Kae topi kae kethu sapa kocok ya. Kocok iki mae kene. Oh, kancaku ndo 1000 ning kene cah. Ya, lanjut. Anggung rum marang bendara. Senengane ngrayu karo ndarane. Ya, wong tuwek kuwi mau. Ya, wong tuwane sugih. Terus? Tiah Sulistya. Pijer ngincangake alis. Cah wedok wis senengane macak, senengane iki nggodha karo piyayi sepuh kuwi mau sing sugih. Apa sing kakung kuwi lanang tuwek kuwi ning pawon ngene bolak-balik wira-wiri. Ngono ki gawe kathok ya rada cekak. Ngono. Wis pokoke wis. Sarwa ya. Upama sinden sapa? Christine Juminten. Pokoke modele kenyil. Ayo. Lanjutkan. Terus
tresno sesideman konjuk para sepuh meni sepuh brayat Karajo Ampel Gading ya awas Bapak RT Bapak RW sembah sungkem kula ya Sesideman Kori Wulandari ya nggo angkat-angkat dhisik Dok awas garap ngene iki garap ngene iki lanjutkan Riau lumeh becik pantenana timbang perpisahan ngantos kang sulesna awas mangi samudana marang kulawarga garwalan praputra liwat kincanging alismu kuwasa anggrendang rasane atiku nanyan was lingsir yasmanku aku isih mampu ngladeni selangku mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kedugaan grimpo dirasake Hai. Awas berketekun